Kinalisno ing Rubika Bagyo Mulya Salami Dumados waspanipun Ibu Rama Kadya reroncane Kupya Anampi sukepanipun putra kekalih Ayo, masnya. Oke. Ketok toh Mas Aska. Dadah Mas. Oke. Situ ada rambutan, di sana ada rambutan.
kali saking beda pinepinir ing sabiko Romoso ibu Suryanto kasujuding santanes kanthi pamanggi rahayu nyuwata kali saking beda pinepinir ing sabiko kunci depaten Romoso ibu sami kasuwun jumeneng sautawis sampun halaman rampung Romoso ibu kadang saji semoga ganti jejabatan asto nggih jaman asto priksa kamera ganti kabeh ira kakulan pacinawadan katuraken wilujeng rawuh Romoso ibu wilujeng pinarak tegakan tisih cocok margi margi semoga also tuku jane sasoto yang sampeyan suwataken Anu tampun lanang mawon. Mugi tarkanten boten kataluraken jembulan desa Gyari Poro tamu panjere pangaki penganten ingkang pinjil saking lalatan prakonjo tekan kabupaten Ponorogo katuraken adat masalah ibu ibu katuraken jeng awu jeng binarak legah lelegah katis cocok margi margiko katos tulen porno margian ing rahina semoga Rama Ibu para tamu semoga aso pakai motor yang sasol yang sampai kasuanaken tansah kasda jendela nanti sakit kejenuhan Rama Maju kita suara kasuun lagi kedua kursi yang ketiga biasa kemarin Tuhan menanti bisa kemudian ketawang kucing yang hanya papai tak bicara ada di dono keburan nubet semoga Ngapunten nggih Mas nggih. Pinurwangga asa sembah sugeng pangabekti dumateng ingkang Romoso ingkang ibu Agus mujen jroning balung susu Lerek saking dapur paledarisan pengantin sekalian andhadham anurogo suwu kepriksaan kepada diri sang Romo Prisa ibu kadya lulusan kang otot bayu satepak agroto tanpa daya sakirakan negir bawane ini timur agung kinunggu wineleng reh pemboyane kautaman parpo sukamane kembali sinapun ing sapudono malah keporo pesat kuciban amalan sing jauh saking rono lan ibu tinampi ibu
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul azim. Yakin tiga nopo kebahagiaan dunia lan akhirat dua. Menika merupakan set insyaallah yakin firman dengan sakinah mawaddah warahmah digantung dengan konsaking para rawuh ya Allah ma. Insyaallah Allah Subhanahu wa taala yen anakku Aulia niki Gusti Allah awakmu aja cilik ati ya aja cilik ati lamun awakmu saiki wis Ugi caos punika kunjuk kepada sagyane para tamu hamba pilih ing pangke tumapaing adicara dereng paripurna purwakanting foto keluarga pinuragan saking ingkang wonten pisan nggih ibu wagian sakula sekalian kalajengaken Bapak Yuni sekalian foto keluarga ingkang katigene Mas Andika sekalian ingkang wosekan Bapak Boyati sekalian Bapak Kartunen sekalian kalajengaken ingkang konten ariki Mbak Dita sekalian foto keluarga ingkang kapitulen inggih Bapak Tukiman sekalian kalajengaken wolu inggih Bapak Suparlan sekalian foto keluarga ingkang angka lajengipun Bapak Trimono sekalian kalajengaken Mbak Umi ugi Mahfud kalajengaken Mas Faik dan Mbak Vina kalajengaken Bapak Yuto sekalian Melu iki ae. foto keluarga ingkang ketiga Mas nyuwun sewu sampean anu sekalian ngene ngeten kalajengaken nggih. Mas Pun anu niku Widya kula prengge. keluarga foto keluarga ingkang kasawelas Mas Harto sekeluarga kalajengaken Mas Ariyanto Ngawi sekalian kalajengaken foto keluarga ingkang kapitules meninggi Mbah Rah Ngawi sekalian semoga ingkang kula sebat asmaripun setunggal pokok setunggal kasuwun yat saking sasor palenggan turut juga dari sasompo mulia kepareng hakake diri saking akaten kekali saperlu kapundhut gambaripun kalajengaken hamba bilih paripurna foto keluarga saking keluarga pinanganten putri kalajengaken foto keluarga pinanganten kakung foto keluarga pinanganten kakung pinurwaken saking panjenengan kakos pisanipun Bapak Sugeng sekalian Banyuwangi kalajengaken Bapak Gito Mbak Desi kalajengaken ingkang ketiga niki Mas Heri sekalian kalajengaken Galih sekalian
foto keluarga ingkang angka sekawan nggih. Sedaya kulawarga perumahan Griya Harmoni ugi Bapak Misri sekalian kalajengan Bapak Sirmanto sekalian. Foto keluarga caketipun nggih ingkang angka 7 Bapak Suyuti sekalian kalajengan Bapak Suharmadi sekalian. Foto keluarga ingkang angka 9 Ibu Sakti Mas Hardi sekalian kalajengan Mbak Ika sekalian. Foto keluarga ingkang angka 11 niki Erwin sekalian ugi Mas Budi kalajengaken Mbak Ajeng. Pramila semoga kagem ngiras-ngirus pamiyaan spesial monggo kalajengaken foto keluarga ingkang kula sebat asmanipun kasuwun wiyat saking sasana Melegan tumuju dhateng sasana mulya keparengna hakabeh trisan pinanganten kekalih saperlu kapundhut gambaripun. Ananging sepisan malih ngaturaken wiluji akrabi pasugatan ingkang sampun sumadyo saking para kadang-kadang sinoman pramusaji judulati kasegit sarta anggenipun pinaralengga kanthi pardumardi kalih menang ugi akrabi dolaran ingkang sampun sumadyo ing kalengan mangke tansah kasduan juru donga pangestu dumateng trisan pinanganten kekalih lenggih Rangga Mas Bagus Satrio Nugroho kalian Ayu Natasha Ilmi Aulia mugi-mugi risan pinangan kala injih. Semoga ingkang kula sebat asmanipun daftar foto keluarga kalajengaken ing mangke tumuju wonten sasana pinaja injih. Kelan Allah Subhanahu wa taala blikinipun dumateng sahibul ajab kaniki panjenenganipun Ibu Zaini ugi sedaya keluarga ingkang hormati derungga kunjuk dumateng segenap tamu dan kampung Sumawana Putri ingkang tansah rengga saking mapurna. Saderengipun semoga sareng-sareng tansah kula dherekaken ras puji syukur alhamdulillah dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kerahmatan kenikmatan taufik serta hidayah pun kita sami sehingga alhamdulillah rabbil alamin kanthi hidayah pituturipun Allah kula panjenengan sami wonten ing keluarga yang sampun saged silaturahmi berwajah tatap muka dalam rangka tumut-tumut hangastreni jumoipun pinanganten sanjit ingkang kekalih Muhammad piyambakipun salah setunggalipun nabi kang purun benta umatipun awit saking jaman jahiliyah menuju jaman Islamiyah yakni kados jaman ingkang kita alam sakmenika lan mugi-mugi kanthi perkempalan kula panjenengan sami wonten saking estu dadosaken sabadiyahipun kita pikatuk semoga Yun sewu tali asih menika sampun dipun tingali bobot kerta ajinipun. Tali asih menika namung damel srana mugi-mugi anggenipun kekadangan bebisanan saya dangu saya mundhak rumaketipun saya mundhak rembuganipun. Matur suwun. Para milgah pemundian ingkang tansah dipun mulyakaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Sepindha malih kula mriki minakan saking sedaya pengarap pinanten saripit ijil saking laladan karang bebilih acara demi acara wali mangkula alus wonten ing sonten sampun paripurna kula ugi sedaya pengarap pinanten saripit ijil saking laladan Karangmojo Tegalombo Kauman Suwarto Penurga parang pamit pramila saking menika nyuwun idi pangestu mugi-mugi lumamah kula sak rombongan aku saking dalem mriki ngantos bubuk kula piyambak-piyambak lan alangan setunggal satun napa amin ya rabbal alamin. Para pendengar ingkang tansah dipun mulyakaken kalian Allah Subhanahu wa taala semanten ingkang saged kalaturaken purwa madya usana wonten kagemaipun nyuwun pangapunten watira billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatas tipis wijak ijine atur jatan boten wonten ingkang katalupen pinangka sesule atur saking panjenengan Bapak Kadang Desa Dewi Bapak Sumiyanto ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Bapak Umar katuraken matur ageng panuwun izin sepisan malih ngaturaken wilujeng pinarak lenggah kanthi sing Soho Margo Partiko anggrabi pasugatan ingkang sampun sumadya ugi boten katalupen kunjuk foto keluarga ingkang kajengaken boten kasupen Bapak
Haji Ahmad Haryanto sekalian ingkang kasuwun tumuju sasar pinajeng kepareng HKP Trisakti Pinakaten kekalih untuk warga sesarengan Probaji menika semoga kagem Hagratu matakan bicara sidik deksa utawis kinaryo habi yang sepo sepidi kesuma sepo ugi habi wirid geger gungi kadicara sinareng kadang kula The Legend Musik kasuwun saus petepakan palipur kunjung dibantu sanggene para tamu kinaryo agrapi pasuk dari sampun sumadyo ugi hadir sari dari budaya jari kang diluhur sinar kata kula The Legend Musik Prawilu semoga katuran Jumendang diajeng Iwa Rosmala semoga apabila bapak-bapak ibu-ibu ugi para tamu sedayanipun ngersakaken tetepangan palipur ugi sedaya para warga semoga caos-caos pucuk jembate kadang-kadang kula ingkang sampun pinci Tridiawati ingkang ngipake hati yang semene sumasumpa Habibie gegara bumi adicara. Mas Irjilawati. Ibu pilih saking Kak Wonten. Niki esang sing ingkang anu Mbak pangapunten Mbak. Iki wau kok enten Gria Harmoni lha niku Mas Soni menika makarya wonten ing perumahan Gria Harmoni Jalan Sumatera. Jalan Sumatera. Lha niki Mbak caos cara mawon niki MC-ne niki Jalan Soekarno Hatta. Nggih dadi nek kilene mawon niki. Nggih celang sedaya menika kandhang sedaya kula Mesa mesa Guyah guyah guyu saja arep mundut Bayu Musik. Cacala ugi ngregingaken suasana wonten ing rahina menika. Ugi matur suwun saged kunjung dumateng sanggene para tamu ingkang keteben kewala rawuh ugi sampun anggrawi pasukan ingkang sampun sumadyo. Ugi boten kata lumpen hangestring lembaga dicara ingkang sederek rampung prabila sumangga kasengkecakno anggenipun pinara lenggah kati pardu marti karimana. Kasuwun
Bapak Lurah sekalian karo kasuwun tumuju wonten sasor wilajeng kepareng foto kula diajeng Ima. Monggo. Tujuh debateng ketek kula dan legend musik kami jelas saking Jambung Larak Ponorogo sampun satoto siaga caos tetepakan tujuh debateng saking para tamu. Hamba pilih wonten pamundutan lagon saking keluarga Perumahan Harmoni. Hamba pilih wonten pamundutan lagon mas-mas, mbak-mbak, utawi bapak-bapak, semoga hamba pilih wonten menika wonten Mesa mesa guyang ingkang pas latungaken ugi hamba pilih adicara paripurna badhe nyuwun kundur menika keluarga Ibu Zaini namung ngaturaken sugeng kundur ing pangke mugi kundur panjenengan sedaya tansah pikantuk karajan kanthi sowan-sowan kaparibasan sepur dawa mundur ning kutha Ngawi. Mugi kundur panjenengan sedaya saking keluarga Jinten Purwokerto jetis mriki tansah pinayungan dening Gusti ingkang Maha Welas ugi Maha Suci. Amin amin Allahumma amin. Sagyane para tamu kakung Sumawana Putri ingkang pinantu sagunge panghormatan kinarya lelampahan acara malipun ing pangke ngalajengan para pila tunjuk dhumateng sedaya para tamu kasengit sakno anggenipun pinara lega kanthi sakeca saha mardu mardika. Hingga lelampahan acara ing rahina menika sumangga kalajengaken. Nanti ketumapen acara ingkang kaping 7 kalih atur pambagyo harjo lucukuti atur panganten pramila nuwun tunjuk dhumateng panjenengan. Mesa
Guyang guyu Dada mas, dada mas. Oke. Mas satunya kok enggak? Yang merah itu ayo dada. Ayo, masnya. Oke. Oke, tak tahu Mas Aska. Dada Mas. Oke. Ini rambut.